saya dalu aras abyor sorot lintang kangku madhap tete sonya madya ratri lumrang kandaning pus peta kareng jaman putyanira sang tweja warom brangang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang iler ngono kuwi mau ceritane. Walah. Janjane Sukasrana ki rak sing nglabuhi karo Sumantri Tomar. Ha iya ngono kuwi. Janjane lho. Nek umpama sinuwun Prabu Arjuna Sasra kuwi mudheng. Umpama sinuwun Prabu Arjuna Sasra kuwi tanggap. Mesti wae ngerti nek janjane Sumantri iki janjane ora iso ngopo-ngopo. Pak neling ngecer banter kuwi. Karo le angger anu ngono. Sebabe ayo mergo sing nglabuh iki janjane iki Sukasrana. Ngono. Dadi Sukasrana ki arep wong kaya ngono kae nek nglabuhi kakangne jan ya lahir batin tenan ngasi ditotoi pati mung demi ben Sumantri ki iso ditampa suwitane karo Sinuwun Prabu Arjuna Sasra ngono kuwi lho Kang Wela arep ming tabuhane bonang penerus kene ngampuh Sukasrana arep nek kacamatane cepet penting pentrolo kae Oh iya Mar. Iya. Iya. Kowe iki jane nek kowe gelem nyeritake lho. Kowe nek gelem nyeritake lelakonmu nalikane kowe nderekke Sinuwun Prabu Dasamuka mesti
Engko nganggo palaran meneh. Ora usah. Arep palaran-palaran apa? Kridhu mawur ngono ora usah. Ngono ya Mar. Ayo. Ning aku lali karo kisahku dhewe. Wis ora mungkin. Wis ge ayo cekat-ceket. Mergo iki engko isih karena tanding. Ngono nek ora ndang cekat-ceket le nyambut gawe. Ndak selak engko kesuken le rampung Kakang Togog. Ya wis nek ngono tak ngrungokke ceritamu wae. Aku ki piye-piye kowe iki ya melu ngetutke Prabu Dasamu kok ya ora apal. Wis aku wis melupakan kenangan-kenangan yang sing kirane ora apik tumrap aku kuwi tak lalekke. Ning janjane sing ora apik kuwi ya iso kena nggo patul. Wis ngono wae. Wis iki rungokno ceritaku. Ya Mar tak rungokke. Heeh. Rak bumi prakempita sadha lama ambak udan terus sawur latala Kakang Dasamuka nggugah nggon Kutapa Nendra. Mbok Karna, ana dawuhmu apa Kakang Prabu? Kowe meleka matamu meleka. Kanan peperangan kaya kene kok ya iso micek iki kepiye jane? Kowe iki wong sing ora ngerteni lelabuhan, kowe iki wong sing ora ngerteni marang kanan. Kowe iki wong gerang, wong gedhe, kowe iki wong tuwa. Lah kok utek bayi. Kowe bangsat kowe Mbok Karna. Ngasih aku kongkonan anakku dirajel akon gugah lehmu micek akon gugah lehmu turu liyane do nglabui liyane do bela pati belani diapurmu malah penak turu Mbok Karna apa Kakang Prabu kowe ngerti apa ora kowe ngerti apa ora kowe iki pirang-pirang dina ngene Prabu Rama Wijaya ngetapke para wadyabala weri kowe kok enak-enak turu ki karepmu piye? Kowe mbelanono negaramu. Kowe mbelanono negaramu aja malah gur sageleme dhewe pangartimu kaya ngono kowe. Weh latala Kakang Dasamuka ngene ya Kang. Aku mono gelem nglabui negara Ngalengka, aku gelem nglabui karo Kakang Dasamuka. Waton Dewi Sinta tok balekke aku saguh nglabui. Goblok kowe, bentuk, bodho. Kocok kowe. Dadi adine ratu kondang utek ora tokku. Kowe meleka, saiki kowe meleka nek ngasih sing aku balekke nglawan Dewi Sinta. Prabu Rama ora bakal ngasih kaya ngene.
Ya wis dibalekke wae ben ora ana peperangan. Omongan karo wong kentir iki angel tenan. Merga nuwun sewu ya Kakang Prabu. Anane Prabu Rama Wijaya ngepiyake barisaning para weri. Munyuk-munyuk ngruyuk negara Ngalengka iki merga Kakang Prabu Dasamuka nyolong kelawan Dewi Sinta. Mula nek Dewi Sinta tok balekke mesti wae para munyuk-munyuk sartane Prabu Rama Wijaya ora bakal ngrusak kanan negara Ngalengka. Njur anggepmu omong ngono kuwi gampang apa piye? Hah? Sare apa? Kowe bayi ora usah melu rembuke wong tuwa. Ih. Mbok Karno. Ana dawuhmu apa? Kowe saiki takon melek, matamu saiki melek. Saiki kowe melek, kowe nyawang kahanan negara Ngalengka sing wis ngasih kaya ngene mung merga sak kowe. Merga sak kowe lehmu laku ta apa Nendra ora ngerti wayah. Nganti anakmu asmane kumba bela pati karo kowe mati ning pabaratan. Weh, adalah. Ora dalah anakku. Lah kok dadi kudu kaya ngono lelakonmu. Kakang Prabu Adhik ya ora ngelingke lawan anakku. Kena ngapa ora ngelingke lawan asmane Kumba lan Kumba-kumba. Ngelikke piye? Coba saiki ngelikke piye? Wong ngelikke piye? Wong anakmu dhewe matur karo aku, "Wah Prabu, kula ingkang badhe majeng wonten ing pabaratan. Kula ingkang bela pati kalih Kanjeng Rama Kumbakarna. Kula ingkang sagah melani senajan to kedah. Mawi syarat sarana iki menika bejahipun ingkang putra pun asmane Kumba, kula ikhlas lan batos kuwi." Anakmu muni kaya ngono. Anakmu muni kaya ngono karo aku, njur aku kon wangsulan piye? Ngeboti karo diapurmu kuwi. Meleo kowe. Meleo. Ora sak gelem dhewe kaya ngono. Ayo, kowe saiki arep nglabuhi karo anakmu wis telat, wis ora ana wektu meneh, Mbok Karno. Ladalah. Iya Kakang Prabu ora dadi ngopo. Ning wektu dina iki tak aturi nyawang sawangen kridhaku. Sawangen kridhaku. Munyuk ora mati mungsuh Kumbakarna aja diundang satriya panglebur gongso. Mikun sing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung sabaran katuluwukan moyak mayek saking dias balewur ing toko kiki piye toko
Lakon teka dadi anakku loro tumekaning pati. Lah nggih mpun. Mula sampeyan iku dadi satriya nek watak sampeyan iku pancen satriya aja mung nglakoni tapa nendra. Kak, piye? Wijane ora tapa kok. Mung ngantukan wae terus pawadane nganggo kata-kata tapa nendra. Monggo mung ngantukan. Kene ana Kak Kumbakarna sing asli. Kae menungsane dhewe kae. Nuwun sewu Raden, nuwun sewu Ndara. Rikala semanten niku bener sing dingendikake Kang Raka nek ingkang putra pun Ndara Aswani Kumba kalian Kumba menika nembung kalih ingkang Raka pun sinuwun Prabu Dasamuka menika wau Prabu kula tak majeng wonten ing pabaratan kula tak maju nglabuhi wong tuwa kula dadi suliye bapak kula inggih menika Kanjeng Rama Kumbakarna niku kula seksine kalih Tagak ya Gak mbuh aku wis lali Kak lagi urung suwe kok wis lali ora mula uteke iki ora purna-purna wae mikire sapa kowe kuwi lho anden pegawe kesehatan kok pikirane kaya ngono iki. Wong sing mau ngejak kowe kok. Ngejak kowe apa? Ngaten niku. Wela dalah getun agulung, mboten sah digetuni. Rikala semanten ingkang putra matur ngoten niku. Pengen ngerti? Iya. Nanggap. Sesuk kula lakonke sing niku. Wis gayu tolong iki isih karena tanding bareng ora? Ah iya. Karena kuwi sapa? Sampeyan rasa ngerti. Jaman sampeyan ngeten niku urung ana. Lah dalah, Gok wonten dawuh, Lung. Ya. Aku nek ora mbelani karo negaraku. Kok aku ora kepenak, Gok. Aku ora mbelani kelawan watak angkarane Kakang Dasamuka. Ning aku mbelani negaraku ngalengka diraja sing wis dirusak karo bangsaning munyuk. Kethek-kethek wis tak gulung ora mutar aja takon dosa waran. Saundutan saya, Kak. Iya. Rasa joget kesuwen. Yo.
Latalah. Woi. Saenenge kethek do ngrubuh awakku. Kethek nganti 50.000. Jira lupat meng 4 tok 50.000. Ceritane ngono kowe iki iya ya neh. Prasasat nganti kaya dicokoti semut ya. Iya. Do tutukno kethek-kethek. Nggo yen do ngrasa linu untumu rak ya padha jeleh dhewe. Wah, ya mung aku weling karo kowe kethek-kethek. Nek kowe do nyokot aku aja nganti padha mlebu ing tutukku, irungku lan kupingku. Nek nganti ana sing mlebu irungku, nggo yen aku sisi utawa wahing. Kondak do ora karu-karuan. Gluprut tumbel saka sisan. Genjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang mawe gandrung. Ucap kaca itu nek semanten pangrasanipun ora wanda. Welinge Kumbakarna den kira iku pengabesane. Pramila kapilih Mandesti mlebet wonten sak madaning irung. Anjalari Kumbakarna wahing temah Limandesti kontal kaprapal. Awake dadi siji karo umbel pecah Limandesti. Wonten malih kapiwercita mlebet wonten ing tutuk. Datan sengaja dipun ingep wajanipun Kumbakarna lan datan sengaja den mamah kapingin. Nanging suwening suwe kok krasa enak najeng dipun lek pecah kapiwercita. Lah rak tenan to. Du mlebu nang nggon cangkem. Salahe mlebu ngirung modar kowe munyuk cilik. Oh la taala. Aja nganti kowe engko malah mung padha mati sia. Merga nggonku ora sengaja prayogane. Kethek-kethek lak keringne. Ben padha ora mati sia. Nalika semanten Krodha Sang Kumbakarna para rewanda den kerekaken sakala padha kontal kaprapal kendang kapracundang bubar manut sang jaring rewanda. Swamya ngampreng kate karenaning kas wase
se ya neng marga malatku wong tuwa miring sang kandha Masrat moco Lang-lang lalu hangulati surya mangrangsang wayah Latalah Sopo iki neng munyuk ngadang lawan lakuku Takon karo aku Nalendra Priyaku Narpati Jaya Sugriwa aku Kowe sapa satriya panglebur gangsa Raden Kumbakarna dasar para nyata ayo Aku bela pati negaraku ngalengka sing wis ta rusak sawadya bala weremu. Ayo aku sing ora nrimake, aku sing ora trima. Aku bela pati negaraku tak labuhi tak tohi nganggo nyawaku. Nek pancen kudu tumekaning pati, wela kasembatan panjang kamu Kumbakarna.
nalika semanten kacipuan Sang Narpati Jaya Sugriwa anggenya campuh lan Sang Raden Kumbakarna ya kabakem dening Sang Kumbakarna nalika semanten datan bisa nglawat datan mangertosi kawontenan ingkang nganglang dari Gantara inggih Risang Senggana ya Sang Anoman ingkang nampi utusan saking Sang Hyang Bathara Bayu lumantar Kadang Bayu segera paring daya kekiyatan dumateng Sang Narpati Jaya Sugriwa temah saged amales dumateng Sang Kumbakarna temah nalika semanten den cokot grananing Sang Kumbakarna den perung talinganing Sang Kumbakarna temah gruwung grananing Sang Kumbakarna glur-glur laran Sang Kumbakarna kula aku tadi irungku dicokot rangkelme dhewe ngasih gruweng kaya ngene kupingku kiwa tengen diperung ora apa-apa belane pati negaraku ngangkoti raja oi Yata saking kutha Sangkuru kula yanamutusa sang sriye Narpati Jaya Sugriwa wonten dawuh sinipun kepiye kabul kawusanane anggon sira maju ana ing pabaratan tandhing kelawan Kumbakarna aturuning biling sak mangki kula sampun saged unggul wonten madring pabaratan. Ndara Sugriwa, apa Kaki Semar? Tak ngombe riyen nggih.
Telak kula ngorong. Ndi aku maneh. Gelasan no. Ah botol dadak mbuka, dadak nguntir. Nek ngene rak mengkari nyubles. Ha iki penontone iki ya sangu-sangu wedang apa kacang ngono. Wis urung Kyai Semar. Ampun, pun. Rikala semanten kula sampun saged ngawonaken dhumateng pun Raden Kumbakarna sinaosa dereng pejah. Dereng kula pejahi. Ning kula sampun kelampan saged nyokot gerananipun Raden Kumbakarna, irungipun kula cokot, talinganipun kula perung, satemah mboten gadahi irung, mboten gadahi grana, mboten gadahi talingan. Nggih awit rikala semanten kula kacipuan tumuni kula ngginakaken daya kekiyatan kula ingkang pungkasan. Daya kekiyatan kula ingkang pungkasan kula katokaken kagem ateking karaton negaring Pancawati sinuwun. Amin nggih sinuwun. Iya. Sik. Sik. Apa Kyai Semar? Petruk. Wonten dawuh. Ki Anoman kon rene. Nyuk, kula turu nggih, Pak. Gugah. Wonten dawuh. Lho, ana ki lho. Lho, kula ken napa? Ayo kan ana iki rono wae. Ana klengkeng, ana srikaya. Menapa estu? Kalau wih lah. Pundi kuwi Lurah. Tapi Bong. Wih lah keparat. Timbali Bapak Semar. Nggih, kados pundi Lurah Semar. Linggu kok. Nggih. Ndara Sugriwa tak nyuwun priksa. Napa pancen bener sampean ngetokke daya kekiyatane sampean sing pungkasan? Ya pancen ngono. Nalika semono aku wis dibagem dening Kumbakarna yen to ora tak tokke, ora tak katokke. Kadigdayanku sing pungkasan mesti aku ora bakal iso menang mungsuh Kumbakarna. Sing kandha sinten niku? Sing kandha ngoten niku sinten coba? Sampeyan kok iso rumangsa kaya ngono? Kowe kok iso rumangsa kaya ngono? Hah? Kekuatane sampeyan iku jane pun entek. Ngoten. Mergo sampeyan pun dipithing-pithing kalih Kumbakarna, sampeyan wis digujek didak-idak kalih Kumbakarna. Kekuatanmu niku pun entek. Ngono. Lho, nanging kuwi daya kekuatanku sing keri dhewe. Sing keri dhewe mergo diewangi kalih iki. Anoman dados lantaran saking Kadang Bayu kekuatane diklumpukke dadi siji kabeh. Ngoten. Nggo meneh kekuatan sampeyan iku dadi sampeyan ora usah rumangsa, ora usah gegeden rumangsa, sampeyan iku ora usah ngrasa tanpa aku ora iso ngalahke Kumbakarna. Ampun ngrasa ngoten. Ayo. Wong sing nuwun sewu. Tak takon karo Anoman. Anoman wonten dawuh. Kowe marak meneh kekuatan karo iki to? Mboten ki Lurah. Mboten. Sedaya men kekuatan ingkang dipun paringaken dhumateng pun Narpati Jaya Sugriwa menika saking kersaning Gusti Kang Karya Jagat. Kuwi krungu ora kowe? Omongane wong pinter ki ngono kuwi. Sing bodho ki kowe. Biayaan kaya munyuk. Lho, cen munyuk. Ayo syukur nek rumangsa. Wila dalah. Anoman wonten dawuh. Kok malah mirang-mirangke aku to? Kowe kok malah mirang-mirangke karo aku? Dong nek aku menang musuhku mbok karo lha mergo kowe aku malah kewirangan. Sampun to, sampun sareh. Sareh piye? Sareh piye? Wong kok sanes wong munyuk kok ora. Munyuk kowe, sampean nggih munyuk. Iya. Wis sing baku aja ngasi padha don padudon. Sugriwa wonten dawuh. Marata diagik mapana sawangen madaning mabaratan
bakal kaya ngapa mengko kanane Kumbakarna. Nyuwun pamit sinuwun. Kuncing langit kelap-kelap katon lir genjang lis risang mangke gantung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas balewur Yayi Gunawan kula wonten dawuh sinuwun kepiye mungguhmu yen to kadangmu Kumbakarna duweni pakarti kang kaya mangkono nuwun sewu sinuwun. Menawi sak mangertos kula watak wantunipun Kakang Mas Kumbakarna menika sanes kang kados mekaten. Awit nuwun sewu, sinajan to Kakang Mas Kumbakarna menika majeng wonten ing pabaratan. Tumut nyerenaken barbarisaning para wadyabala werening sejatosipun nanging satosipun Kakang Mas Kumbakarna menika satur ingkang atuteken ati suci sinaosa wujudipun yaksa sinuwun. Mula saking menika menawi kula dipun kemarangaken kula nedya ngemutaken dhumateng Kakang Mas Kumbakarna supados boten wonten cecongran antawisipun Prajanagaring Pancawati lan Prajanagaring Alengka ya wis mangsa burung Odi. Latmara sang bagus semuanya kang manungsan kasepan tinggaing mungsuh gendro panggung ku ra dintrok-trok Truk kaya iki ngempet ngising kok Truk apa iya mantune Parjo kaya iki apa tegang Ndi ta wonge minggat nanti to nggih. Sapa? Anake kuwi. Wis ijolan anu kok, Truk. Apa ke, Truk? Elektrik pot. Ijolan pot bunga. Nggih. Karo disedat-sedat kok. Berarti kan secara tidak langsung ya. Heeh ya, Kang. Ayo. Yayi Lesmana Widakta wonten dawuh Kakang Marata diake maju ana ing pabaratan. Wis wancine titi mangsa kala wis nekani Kumbakarna bakal gugur madaning Malagan. Nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Samirana lan marayang Ponco bayu wisikan makulingan limo
Latala Gunawan adi Gudi wonten maring adahu Kang Mas. Lah kok teko dadi kowe ngrungkepi karo Prabu Rama Wijaya. Kowe iki wong ngendi? Kowe iki kawula ngendi? Kowe iki lairan ngendi? Lah kok kowe dadi kaya ngono? Kowe merong ampuh jingga karo negaramu dhewe adi Gudi. Nuwun sewu Kakang Mas. Menawi jengandika saged kula ndhaken kamurkanipun, kula aturi sareh lan manunggal kalian Prabu Rama Wijaya. Kula aturi emut Purwadasena. Aku apa mbok anggep aku muring? Apa mbok anggep aku murka? Apa mbok anggep aku maju ning babaratan iki nggunakake hawa nepsu kamurkanku di babar pisan ora? Bot-bote aku ngene iki ngeboti kelawan negaraku, kelawan bumi wutah getihku ya negara Ngalengka diraja. Minggira, kowe minggira. Aja dadi pepalange Kumba Karna Gunawan, kowe minggira. Kowe minggir trajange barisaning para werik. Kakang Mas kula ngemutaken kelawan jengandika. Ora sang eleke karo aku. Iki sing pungkasan aku nglabuhi negaraku Ngalengka diraja. Waduh Kakang Mas. Widakta nalika semanten ya angrega pusaka Kyai Sarotama nalika semanten den lepasaken kaping 3 ingkang kaping pisan kenging tangan kanan kering Sang Kumbakarna angka kalih kena sukune ya ampeaning Sang Kumbakarna ingkang kaping 3 kena padaraning Sang Kumbakarna miwah sempal bau kanan keringe kocap nalika semanten dadi ngelur-ngelur mulat saking katebian Sang Gunawan nyuwun kawelasan ngersaning Sang Raden Lesmana Widakta. Oh.
Wah! Wah! Waduh. Wah! Raden nyuwun. Nyuwun ngawelasan Raden. Raden, kula nyuwun kawelasan. Kula nyuwun kawelasan sampun ngantos Ambulasara dumateng pun Kakang Mas Kumbakarna. Gunawan kadangmu Gusti kala mangsa wis nekani. Kalamun ta wektune kudu manjing ning kasuwargan. Aduh, kula nyuwun mangaksama. Kula nyuwun mangaksama Raden. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler kencang alis risang mawe gandrung tanggaping Gatidyan Lesmana sigra nglepasaken Kyai Sarotama ingkang pungkasan nalika semanten tinarik saking kendhenge nglangkap malengkung gendiwane nganti kaya putung-putunga gumaret swarane lumepas kesit pindha tathik tumaming janggane Sang Harya Kumbakarna tugel tel janggane pinesti keparenging Jawata telas tulise Raden Kumbakarna gugur ana madyaning rana Madyalaga dadya kusumaning bangsa Gunawan minggir aku kang bakal ndadekke syarat sarana munggahi kadang muning kasuwargan kula nyuwun mangaksama Kakang Mas Kumbakarna kula nyuwun pangapunten Kakang Mas oh
Kakang Mas Kumbakarna sing andika kapuping krana Madyalapa Kakang Mas kula nyuwun mangapunten kula mboten saged mbelani lawan sing andika Kakang Mas kula nyuwun mangapunten Kakang Mas Yayi Gunawan singkirna rasa pangrasamu Yayi krana menungsa iku ing aran urip yen isih duwe karep lan pangarep-arep nanging yen karep mau mung mandheg ana ing pengangen-angen iku ora beda kaya wong mati sakjroning urip. Inggih sinuwun. Nanging tanceping sih tresna kula dumateng dharma satemah kula ngipataken talining kadang miwah negari. Pun Kakang ora maido Yayi nanging Yayi ingkang luwih wigati. Siadi kalenggan iki melu dadi praboten jejeke adil lan bebener supaya jagat iki aja nganti rusak lan kobong lan sira Yayi Wibisana kudu bombong krana Raden Kumbakarna ya kadangmu gugur ing pengawak kusumaning bangsa Yayi Gunawan. Semubang Yewangaruna katinetraning ukarapuh sabtaning kukila rengane kara saketar ngono kowe mau Kakang Togo sing tau tok tutke ayo sing tak nyumet udo cek ben lelagon diteruske karo Ki Indra Dian Nugraha aja diwalik-walik Ki Dian Sel Indra Nugraha ndak yo ngono to marang ayo yoga yo tangile pepetoke ngayam ono mak mangwohing pagakan isih kurang siji kok jam iya ben entuk dringklike Yanti lha iya to man isih kurang siji isih kurang sak lakon lha kok dadi wis jam 3 ora apa-apa ya wis ora usah suwe-suwe diteruske wae lha iya iki iringane rada piye ya rada sedih sing arep tak critake sing pungkasan iki nrenyohke ati. Apa iya? Wis pidhangetna dhewe Kang Togog. Apa iringane? Iringane ladrang ajojing. Ora ngawur to mar ora. Wis deloken dhewe Kang Togog.
dawa adem sepo sepi sepen mamring ing pinggiring kali Gangga parandene wonten putri ingkang lalu yuswa ingkang yoga brata ing kono anenggih Dewi Kundi tali brata ya sang Dewi Prita wiwit gagar wigar alam paduta minangka cundhakaning ingkang putra para Pandhawa mring negari Ngastina saya angrantes penggalih nalika napakake suku ing Astina mulat ngiwonengen datan manggihake katresnane nenggih sang putra pembayun Raden Suryatma Jaya Prabu Karna Basusena mila nalika kundur saking negari Ngastina datan kempal kalian para putra Pandhawa amung yoga brata ing kali Gangga sesuci diri anyeksa raga kinarya panebusing dosa nalika mbucal jabang bayi kang tanpa dosa kocap kacaritaning wis semanten geragapan sang Dewi Kundi dupi mulat saking katebian wewayangan ingkang sinarot sang Hyang Candra cetha ngegla mutiaraning rasa nenggih sang Basukarna Karna anakku nggir oh Kanjeng oh pembayun Karna kaya kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene anakku sowan ana ngarsaning pun ibu kula pun ibu njaluk ngapuraya nggih dene wiwit jejabang nganti dewasamu aku ora nggula wentah marang kowe cah bagus. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Nadyan paduka mboten ngendika nanging kula sampun miterang. Kanthi gamblang kula sampun nyuwun priksa dumateng Kanjeng Ibu Nada bilih sejarahipun Basukarna menika sampun cetha ingkang gunggung kemalipun paduka Dewi Kundi ingkang dados lantaran kula inairaken wonten ing alam Padang. Paduka jimat kamulyan kula paduka jimat sesembahan kula Kanjeng Ibu Dewi Kundi karena anakku Manutya ayutama ngambar arum sang kusuma yatal mawur matu branta anakku wong bagus wong Jentara Karna pancen kepara nyata kowe anakku lanang kowe mutiaraning uripku nggih. Inggih Kanjeng Ibu. Mila anggen kula sowan wonten ngersa paduka namung badhe nyuwun pangestu kejawi ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sandhap
wadanipun Kanjeng Ibu Kunti. Kula nyuwun mangestu ingkang putra badhe netepi jiwaning senopati. Kula badhe tetandhingan kaliyan Yayi Arjuna. Karna nggih. Mestine kowe rak ya wis ngerti lamun Janaka kuwi adimu. Nanging kena ngapa Basukarna malah bakal mentala nyikara marang sedulurmu Nom Karna. Ibu, Kanjeng Ibu, wonten ing palagan Baratayuda ing antawisipun kula lan Arjuna menika satriya ingkang gadah jejibahan ngrungkepi jiwaning senopati. Kejawi saking mriku tiyang sak jagat menika ugi sampun keberbeken dumateng kaprawiranipun Yayi Janaka pramila Kanjeng Ibu. Kula suwun Kanjeng Ibu sampun wasumelang ing penggalih awit menawi saking pandugi kula kridanipun Yayi Janaka badhe saged mapaki kula kepara Yayi Janaka sembada nigas jangga kula. Kowe omong apa? Oh. Karno anakku wonten dawuh Kanjeng Ibu sing seneng ibu ngendi wae bakal remuk rempu batine lamun weruh anake padha paten-patenan luwih becik pon ibu wae sing mati ya nggih Raja Karna kuwi luwih aja Janaka ibu wae sing mati. Kanjeng Ibu nuwun sewu menawi limahipun Kanjeng Ibu prisa putranipun Pancabakah mesti risak manahipun lan rebah penggalihipun nanging menawi paduka Kanjeng Ibu menika benten sing andika menika benten karana paduka Sang Dewi Kunti menika mutyaraning para putri ingkang boten badhe sulap dhateng kadonyan menapa kemawon. Ibu, Kanjeng Ibu, kula nuwun sewu. Sakmenika benten ingkang dipun rembag pramila kula sowan Kanjeng Ibu wonten ing mriki menika. Kula namung badhe nyuwun sih katresnane Kanjeng Ibu ingkang tulus. Gandeng wiwit jejabang ngantos dewasa, kula menika dereng nate pikantuk panggula wentrahing Sang Ibu sejati ingkang mekaten. Mugi wonten sih wilasaning paduka anyuntak katresnan dhateng ingkang putra pun Basukarna. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu, kula nyuwun katresnanipun paduka Kanjeng Ibu ingkang pungkasan kemawon Kanjeng Ibu. Yen pancen kaya ngono nggih. Mrene Karna sareya numpang koningpun ibu. Ndak tresnani. Ndak paringi sih tresna merga ya pancen sira kuwi atmajaku kula nggih. Kanjeng Ibu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Ibu.
tangis. Nanging tangis kang kebak kabagyan lan kamulyan. Dewi Kunti sigra ngrangkul ingkang putra kinegep-kegep den lela-lela den iswa-iswa. Sang Basukarna nadyan satriya santosa lahir batine parendritatan kiyat ngampah seseking dodo ngantos luh dleweran kaya tangkis dadal. Mangkono sang ibu sigra anglukar makuthaning ingkang putra. Mestakaning sang Suryat Moja den rebakaken ing panggonaning sang ibu. Dewi Kunti angidung asih lirih. Crita bab kautaman sarwi angisik-isik palarapan ingkang putra. Sang Basukarna rumaos ayem tentrem ing pepanggoning sang ibu. Mila nadyan mung sak kebiaran wis katon angler dene Urasari. Kocap nalika semanten Dube kapiarsa jago kluruk amelung-melung kaya ameling. Mring sang Senopati ingkang kedah angayati dharma ngayahi karya. Sakala gregah cengkelak merabat sang Basukarna manjing alaganing Kurusetra. Kelap-kelap katon lir gencang lesri sang mawe kaandrung Arjuna wonten dawuh Koko Prabu piye to lah kok dadi Siadi ndak sawang pasuryane katon mangu penggalih Siadi Koko Prabu kula menika ngrumaosi bilih kula mboten sak babak kalian Koko Prabu Karna. Senyatan menika kadang kula piyambak. Arjuna wonten dawuh jroning peperangan kuwi ora ana sing jenenge ora nyawang marang sing jenenge mitra ruwang kawruh nadyan kuwi sedulur dhewe. Nanging yen to dadi mungsuh ya kepiye wae kudu disirnake. Tur meneh Siadi mono pancen nyata. Satriya utusane ngadil, satria kang atuteken ati suci pepayung budi rahayu. Mula Di, aja mangu-mangu rasamu sing tetek. Tatak tangguh lan tanggon watak satriya ora kena.
mundur saka geguntur ora kena mendha saka mangrerempuk nggih menawi mekaten kula kantun nderek lawan pangandikanipun dawuh patukan Kanjeng Prabu Kresna ya wis ayo maju maju perang dipethukke kae nerpati karo Basusena monggo kula dherekaken Koko Prabu saking kutha sakuru kula yanamutusa sang Sri Arjuna Janaka wonten panganduga ingkang ngadhawuh Koko Prabu Karna wela iki kepiye to ana Siadi kuwi mono watak satriya lah kok dadi lungguh ngisor kaya ngono ayo ora sah ngajeni lawan pun Kakang Yayi kadanging pun Kakang Yayi Arjuna Siadi kuwi jane satriya apa dudu to mengko dhisik Siadi kuwi satriya apa dudu bareng ketemu ning peperangan Siadi lah kok malah banjur ndodhok kaya mangkono monggo mesine Siadi banjur ngadeg jajar lawan pun Kakang ngatonake lamun Siadi Janaka wis sawega napaki kridaning Senopati Kurawa Yayi yen pancen kowe miris mundur wae yen pancen Siadi ora wani nandangi kridanipun Kakang mundur wae ora sah tanding yuda lawan kridanipun Kakang kowe baliya wae Arjuna Koko Prabu nuwun sewu jejering Kadang Taruna sampun sakmestinipun nyaosaken pangabekti dhateng Kadang Werda dosa menapa ingkang badhe kula sandhang dene ingkang rayi ngantos nilar tata krami dhateng Paduka Koko Prabu Ngawangga wela dalah nyata cetha ning kene kowe satriya pulasan ateges kados pundi kosik to ana wis manjing jroning pabaratan manjing jroning palagan lah kok dadi Siadi duweni pambegan kang kaya ngono babar pisan watekanmu ora nyatriya ayo ngadeg aja lungguh kaya ngene pancen kowe satriya ora sumbut karo lik bojomu akeh bareng maju ning pabaratan lah kok kowe ora duwe daya kemanen apa-apa karo kakangmu Janaka Tabler kinentap tuko yayasine pi netra kocak ngondar-andir Koko Prabu piye sampun boten wonten tabetipun kula kelanjeng andika minangka Kadang Werda kalian Taruna lirmu wekdal punika kula dadhaki kridanipun Koko Prabu Karna bagus ya pancen ngono kuwi satriya sing mbelani marang kautaman ayo wektu dina iki ayo tandhingana kridaning pun Kakang kula ugi aturi nandingi kridanipun ingkang rayipun Arjuna Kakang Prabu
bandur Sang Narpati Karna Basusena Rama kacipuan tanding yudha kelaning ngrayipun Raden Janaka kocap ingkang langger gantoran nggih sukmaning naga Ardhawalika merpeki dhumateng Sang Narpati Karna Basusena. Anggra sesumbar mawalindru bumi gonjeng kok iki ana ula lah kok tak sawang cat katon cat ora kowe sok maning ula apa kepiye? Iya pancen leres mekaten sinuwun kula ingkang abdi kula menika pun Ardhawalika kula kepengin males ngudi tuwuh lara wirang kalian Raden Arjuna nalikanipun babat Wanamarta kula dipun pejahi dening pun Raden Permadi wekasan kula kepengin males ngudi tuwuh lara wirang mila sing andika sinuwun Prabu Karna kula aturi sumingkir kajengipun kula kemawon ingkang anandingi kridanipun Raden Arjuna sinuwun Karna wo kemarat kowe. Jalanat Ardhawalika apa mbok anggap aku ki ratu sing jireng getih wedi mati kowe ngiyas karo nata ngawangga kowe ngina karo nata ngawangga kowe nganggep yen to aku ki dudu ratu sing digdaya kowe ngiyas kelawan panjenengan ingsun Ardhawalika kowe ora minggat tak marung siramu lho kowe wela dalah. Koko Prabu engko sik to sawangen kae sawangen lha kok dadi kae ana ngantariksa ana wujuding mendung regemeng nanging mung cilik kae ora pangling mesti kae sukma sing ora tinampa sawaning ngersaning Gusti keparengipun pungkasana dimen aja nganti ana sing ganggu gawe kelawan lakune Siadyaning perang gedhe Bratayuda iki sukma kae tegasen sukma kae sirnakna nganggo pusaka Kyai Wirayang nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit Koko Prabu.
nganti ngawunggo rumaos keseser ulah Jemparing nalika semanten lampahing kreta ngantos mundur kocap datan prayitna Sang Prabu Salya miwah Sang Basukarna bilih wonten cumlarating Jemparing ingkang den lepasaken Dyan Arjuna kenging ing payung panongsa ing kreta temah gragapan nata ing Mandaraka Prabu Salya. Waduh, Karna. Biyuh. Iki mau yen to panah. Untung wae panah iki mau meleset yen to ngasi ngenani janggaku utawa janggamu. Waduh, entek Karna entek. Untung wae kena payung manungsa ing kreta iki. Wis, Karna, wonten dawuh Kanjeng Rama. Wis lerena wae lehmu dadi senopati, wis lerena wae. Tutuke semene wae peperangan. Sira mundura. Karna mundura nggonmu dadi senopati. Lah dalah panjenenganmu kados pundi to Kanjeng Rama? Karna. Manggala wonten dawuh sinebut. Ingsun kacipuan ana ing perang gedhe Bratayuda tandhing kelawan Yayi Arjuna kebarengipun. Sira Baliya ning negara Ngawangga matur kelawan Yayi diajeng surti kanthi jalukna ganten suwana ganten kinarya syarat sira nggonku maju ning pabaratan. Nggih, ngestaken dawuh. Yen perlu mlayu sing banter Adi Manggala. Jayatama ngambararum sang kusuma iki kaya paman Patih Adi Manggala. Ih, Gusti Ayu. Kok nganti krenggosan napasmu kaya ngono? Eneng kabar apa paman Patih lan piye pawartane ingkang sinuwun? Nggih. Sawetawis pabaratan geger mboten kantenan. Inggih awit saking kredanipun sinuning Ngawangga nanging aduh nyuwun pangapunten yen anggen kula matur ngantos pegat-pegat krana kula menika sampun keladuk sepuh melajar ngantos melar mingko sambekan kula. Nyuwun pangapunten Gusti Ayu. Nyuwun pangapunten. Ya alon-alon wae ana apa paman? Sinuwun Prabu Karna kepiye? Apa keng sinuwun wis madeg suraning driya? Lho nggih sampun. Lho nggih keparengipun sampun.
Sabanjure apa kowe arep ngabarake yen to sinuwun ing ngawangga kapupuing Rana Madyalaga tegese seda gugur ing palagan. Lho nggih kula badhe caos kabar. Inggih piye? Apa kang sinuwun gugur ing paprangan? Mekaten Gusti Ayu jagat. Oh. Boten kinten babar pisan. Bilih sing ngandika sampun kapupuing Rana Madyalaga sinuwun. Kula boten saged pisah lawan Paduka. Kula boten saged pisah lawan Paduka saeng sinuwun kula nderek sing ngandika sinuwun. Waduh. Waduh pundi. Aduh Gusti Ayu, waduh kados pundi niku. Mboten nginten babar pisan bilih Paduka malah suduk salira. Oh Adi Manggala. Aku ki patih tuwa goblok. Diutus kon nyuwunke ganten lah kok malah dadi jalaran sedane Gustiku. Aku mung lagi matur inggih mekaten. Lah kok pangirane Gusti Putri yen sinuwun ngawangga wis seda. Duh. Sinuwun Prabu Karna. Sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Oh. Sanjun Adi Manggala ning apa? Ketiwasan sinuwun. Ketiwasan piye? Ketiwasan piye matur kala panjenengan ingsun? Endi? Ganten sing sira utus supaya nyuwunke ngersani Yayi Surti kanthi endi? Aturna kalawan panjenengan ingsun. Sekawit kula sampun sowan wonten Prajanegara Ngawangga ngersanipun Gusti Putri Surti kanthi piyambakipun nyuwun priksa kaliyan kula. Menapa Sang Nerpati Karna Basusena sampun manjing wonten ing palagan. Kirang cetha pamireng kula mirengipun Adi Manggala apa sinuwun Karna wis gugur ing palagan. Kula nyuwun sewu sinuwun kula lepat sinuwun. Lho, kok sik luput kepiye matura. Ingkang garwa suduk sarira Yayi Surti kanthi mati. Nggih, weladal Adi Manggala. Oh.
ora ngira babar pisan. Jebul kowe sing dadi jalaran patine garwaku Adimanggala. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten sinuwun mbok bilih sampun boten wonten pangapunten kagem kula malih. Dosa menapa kemawon ingkang badhe kula sandhang kula boten badhe swala menawi kula ugi kedah pejah. Kula boten badhe swala. Adimanggala. Kowe kuwi sing tak percaya minangka nayakaku. Lah kok teko kowe dadi gawe sarana. Matine garwaku Yayi Surtikandi lah. Monggo kula atur amet sae dumateng ing abdipun Suradimanggala. Suradimanggala. Ora bakal suwe-suwe. Gandeng kowe sing wis gawe jalaran matine garwaku Yayi Surtikandi. Ijole nyawamu Adimanggala. Oh. Dikaya ngapa nadyanto nayakaku dhewe nanging negara kelawan garwa luwih abot garwa tinimbang nayaka utawa sawijining negara. Adimanggala sing gedhe pangapuramu ya patih. Sing gedhe pangapuramu akeh luput lan kurangku. Nggonku ngayomi karo kowe sak suwene iki Adimanggala. Piye Karna? Wekdal punika kula rasa kula sampun kedah pungkasi dumateng paperangan. Pabaratan menika kedah kula pungkasi wekdal punika. Lho, tegese mbok pungkasi piye? Sing tok karepke kepiye Karna? Kula badhe nglepasaken pusaka pamungkas inggih menika Kyai Wijaya Danu. Sik. Karna engko sik. Mbok yo dipetung dhisik mbok ya digelar digulung nganggo pusaka nganggo panas sing lumrah-lumrah wae. Kowe iki pusaka ora baen-baen ora saben-saben wektu iso mbok gunakake. Nuwun sewu. Dinten menika kula rampungi perang menika monggo Rama Prabu dipun caketaken lampahing kreta badhe kula neret jangganing Arjuna. Weh lah dalah wis ora kena dikandhani ya wis aku manut lho Karna. Semanten Sang Nata Prabu Kresna kang kusuninga lumaraping pusaka sigra paring sasmita
dhateng ingkang rayi Dyanarjuna supados mendhak saking pakedunganing rata kocap Lamping Wijaya Danu kenging ukeling Sang Arjuna temah udar kang rikma. Yayi, mendhak Yayi. Koko Prabu, piye Sanaka? Menika kados pundi? Lah. Lah kok dadi kaya ngono kahananmu, Di? Kenapa sakane Yayi ngawangga temah udar rikmamu? Temah ngrembyak kaya mangkono. Menika kados pundi? Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, aja kuwatir ayo tak ukel meneh, tak gelung rambutmu Yayi. Siadi gunake topong lah kok dadi biyo-biyo persis banget karo Yayi Nerpati Karna. Menapa inggih Koko Prabu? Lah iya karang yo adine, karang yo kadange. Terus awake dhewe ndelok wae ya, Terus. Ha iya. Ora usah metu. Ah ngapa ora metu? Ku ndak yoga-yoga do kemrungsung. Ayo ndelik wae napa? Iya. Arjuna wonten dawuh. Ning perang iki mawa pernatan mongko Sang Surya wis katon glewang mangulon keparengipun Koko Prabu. Yayi. Perang iki enggal kudu mbok rampungi gagek. Gunakna pusakamu Kyai Pasopati janggane kadangmu ing ngawangga. Ingkang dadi lesan nyuwun pangestu Koko Prabu. Prayitna Sang Nerpati Basusena ya Sang Basukarna datanune ngacumlarating Kyai Pasopati kocap saking landheping Kyai Pasopati neratas janggane Nerpati Karna Basusena nanging saking bantring jemparing jangga datan pisah saking badanipun panandeni saya dangu saya deres arah ingkang mijil saking jangganing nata ngawangga Sang Prabu Karna wau. Oh oh
jagat Dewa Bathara. Karna wis tak omongi to ket mau. Aja nggunakake pusaka pamungkas. Merga nggonmu nglepaske pusaka ora bakal ngenani lawan janggane Arjuna malah meleset galuh sawangen. Karna lah dalah kok dijak guneman wong tuwa kok malah meneng wae. Lah Karna kowe dijak omongan wong tuwa iki ngrungokke apa ora to? Karna kae sawangen jemparing ora Karna kowe mati tenan. Karna anakku kowe tak sak guneman mung meneng wae jebul jangkamu wis godres getih kaya ngono. Karna kowe gugur Karna, kowe gugur nanging nadyan mengkono bakal tak kabarke ana ing donya kowe nerpati Karna Basu Senaya Basu Karna nyata satria ingkang ngrungkebi marang jiwa kasatriyan kowe dadi kusumaning bangsa Karna anakku. Ceritane kok turu. Asyhadu alla ilaha. Rampung to, Mar. Rampung. Kok ora ya wis ngono kuwi. Wela. Ngrungokke wayang karo turu ki jebule kowe enak tenan. Biasane turu karo video call. Lagi wae mati ku lho. Rasane kene kok ngono kuwi mau muga-muga iso dadi conto kanggo bocah-bocah saiki ya Kang Togok ya Mbak.